kok ya rati pakan wong iki piye to. Apa tadi? Brone ora? Brone. Kok iso kon mbok ono brone piye lho maksud iki? Tekan. Lho, piye to karep iki? Ah, mbok ngomong apa? Ya makane wedhus kok. Oh iya, no. Kok nono piye to? Iki wedhus muket wingi poso. Poso. Iya to. Lha kok yo aneh-aneh lho. Poso piye maksud iki? Bulan poso, kowe kabeh poso iki, kat wedhus-wedhusmu ya poso. Iya, lha kok yo aneh-aneh to iki kewan lho iki. Kewan apa? Ya kewan tapi kan bulan poso, kabeh poso. Masalah kok yo aneh-aneh wis aneh iki. Tekan ora? Piye to? Kok iso nek dipakane lho? Ya melas lho keluwen iki kok. Kowe keluwen ora sedina? Ya luwe. Ya tapi sik iso nahan ora? Ya nahan Ya kok poso. Nah, ya wis iki cek tak latih kon poso. Saiki piye saiki? Kae, wedok nek piro? Siji ya babone. Ya wis kae sing gak poso karena dia cek men. Sing babone kan kae men wingi, makane kae sing tak pakani, tapi kok nek mbok pakane kabeh melok mangan malah batal posone. Iku yo. Nek arep makani babone ketokne kok kandang. Pakakno rene. Engko lek mbok pakane ning kene kabeh melok mangan ya batal, mane-mane kidikne buka. Kali atus. Wis kok nemen to kene. Iya, nemen kowe. Asli, nemen iki. Wong kewan kon poso lho. Kowe kan wingi tawa ya. Iki tak jak, malah karo Pak Agus neni. Kan kok balik. Ya kowe aneh-aneh. Lah wong wedhus bocah traweh. Wedhus bocah traweh kon kebalik kok karo imame aneh kowe. Ya wis kerjaan ya. Sutik men lho. Gendang kowe arep makane babone ketokne dhewe kan cek men. Lah. Males aku wis ora. Kok yo Iki kok dipakane aneh. batal kancane. Sore nek ukume kewan kok poso. Dinggone softtek enggak mecal-mecal kae. Gendang. Yo, engko wis. Iya engko tak makane. Saiki engko mbok pakane kancane batal maneh sedina tak latih jekan ben pinter kowe. Ora lho kowe tak delok ini langsung nyelat mendo kowe. Tuku anu. Tuku beras. Nggo anu. Apa meneh? Jakat pitah iki kabeh 5. Oki kowe aku berarti 5 karo 4. Pirang kilo kuwi? Wedhusan mbok pitrahi barang. Ya iya. Wis jan asli, jan tenan jan. Kita ke sana. Atus. Delik nah iki buka engko. Aneh-aneh wae. Kene sing arep kok dipakak-pakakne. Wis kalau kan mbek istirahat dhisik.